ikonik sekali dados memang ngono ki kadangkala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadangkala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa mesti dadi ning kadangkala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian gelang sino ugi welinge Bunda ya ngono Bunda kan rasa nunggoni kowe terusan melalang buana terus nggih Bunda nggih Jawa Timur wis tak jajah mula Lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah. Lintang kira ya calon mantumu. Nek ardo ngerti nom-nomanku jaman remuk ya kaya Lintang ngono kuwi. Apane? Jebles menik-menik ngono ki. Gur sak benik kaya Lintang. Kowe lair kok wungkal kok arep kaya Lintang. Berarti kira-kira 1199. Lah nggih. Ora 1112. Lho, mergo panjenengan ngerti aku, nyali pirsa aku wis akhir dewasa. Ora pas lagi merempul-merempule iki, ora ngono. Alah kowe karo pedete lho dadi janang pedet kok. Mbok ra ngono kuwi. Sing penting dalang seno tetep jaya selalu. Rembaka, Bawono tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Warga laras ugi. Heeh. Mugi-mugi sansaya solid. Tansah Rembaka. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok seragame beda. Ngijeni. Apa sebagian ngumpake seragami konone terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki ulang tahun gelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana owahan regenerasi susunan anu apa kepengurusan dalang awan aku kok dalang awan kok nyepelekke ya ora jenenge iki mau mbok kesupen saking kokian ayahan to Mas ora disengaja kok ketrisut Vera Payu lho iki iso ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga laras, Dalang Seno kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak gak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat, harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Heeh, Kediri. Lho dhisik cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki. Iya kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya kakak. Aku Mbak Tatin sing nyawang Lintang apa aku tak mari ya pri pupung rung kasep. Mari lek apa lah kowe iki lara apa? Maksudnya ndang dadi pulih ngono lho maksude. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae. Dinggo terapi karo Bu Prastiwise. Karo Mbok Tatin. Karo apa Mbak Prastiwi. Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih bakunipun derek pemuji Ngrembaka Jayeng Bawono tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki sewu dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang dadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih ngaturaken panglipur sinambi mangke Nduk Lintang dadi caosi wekdal kula derek panjenengan Kang Pratiti Apa Dek Lintang langsung ae to, Lek? Nduk Lintang ya ora apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa Princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak Seno Nugroho. Kowe sing anu Lek sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Sak menika Bunda. Khususon Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Cekap
Nggih. Amin. Amin. Sina nugraha pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyatane aku ro kowe iki ya iso ketrima diterima masyarakat lumantar nderekaken Pak Seno terus di streaming karo Dalang Seno Channel. Lho, kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa jenenge wis mangambar-ambar ya ora lali mula bukane. Aku seneng. Dalang Seno ulang tahun ya tetep melu nyengkuyung. Ora kaya kowe pasang tarif saiki men-men. Aku ya ora pasang tarif, aku wis matur karo Mas Hadi. Budhe Mimin nyuwun tulung njenengan ulang tahun Dalang Seno nggih ngaturi pinten kula ya ora iso kemecap nih nggih biasane daerah anu Sedayu niku 12 juta aku ya gur ngono to aku nek ra isine gur nyeritake to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah oh lah kono nyuwun lho wong takoni wajibe ra dijawab to Mbak apa nek enggak tahu aku enggak tahu emangnya Tatin enggak tahu jadi nek wong tekoni wajibe dijawab Pira biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 aku ngono kuwi nyuwun tulung ya nyuwun tulung 12 juta engko mulih kowe digawani cireng lho apa banci koreng bener aku malah sebenarnya sebuah awakku sik urung perawatan kok Mbak kok sik ora masalah iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes Sugirawuh menika Bu Agnes Nggih, lah niki wau grogi nggih niku. Tane ditunggoni. oh Bu Ibu, Bu sungkem kula Bu ngapunten jare saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to penyan story kula kemawon kados menapa penyan nek jenenge saya Bu menika mboten nggih ta penyan ya pirsa piyambak padha-padha wong wedok sing ngerti Bu Agnes buat ribete lek men mboten sowan mriku kirike mboten kapiran to kok kirike mboten kapiran Nawa Ibu senengane diaturi minggah panggung mawon. oh nggih monggo Bu Agnes Monggo Bu. Monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kados paring boten ketang sak klimah rong klimah. Nggih. Kalian Mas Hadi nyamaktaken ubur aminipun kalian Mas nggih kalian dipun dampingi kru Dalang Seno Sing dalu Ibu. Wilujeng dalu Bu Agnes. Sebagai apa ya, Lek? Oh, wilujeng dalu. Nggih niki kula nggih bingung Mbak Jani niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? Nggih. Ngestreni Kang Putra. Ugi support dalam Gambyong. channel. Kok gambyong? Mbakmu kok kan gambyong kowe iki piye lho? Kok Lek kuanet. Gambyonge dhisik Ibu ki riyen lho. Nggih, sakniki pun kaweraten. Saiki Ibu wonten momen ingkang spesial menika saestu. Kadang kula ten panggon sok ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi sawanipun srawung kalih panjenengan sok tuane anu napa nyocok penggalih panjenengan ketemu Bu Agnes wedi. Kadang kula ra nggih to wonten Kula nggih wedi lho Mbak Jani. wonten jargon-jargon yang kadang kala nusuk manah panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten. Sukina pripun sakniki Bunda? Kake mulya Sukina kowe. Kekrek kowe. Saestu nyuwun pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten tujuan menapa-napa kejak namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih ta Bu, jaman almarhum Tasih Sugeng kok teng panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Seno ngoten niku. Napa mboten upami wonten gimik ciuman niku kula mboten sing nyuwun. Ala lho ingkang nyuwun menika. Mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake. Lho nek prasaja ngeten apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih to prasaja Pak.
Monggo Ibu paring pangandikan kagem ulang tahun Dalang Seno ingkang kaping gangsal menika. Waduh. Wah, kula pun pesan kali Mas Hadi. Mas Hadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah ngancani kula napa nek gak kula to Bu Agnes menika. Apa nek gak kula? Alon-alon pasuryanmu ki medeni. Kowe tambah ngono kuwi rak Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah. Kadang kula ini cuwis kok penjenengan kok iso ngendika. Karo bance kok hukume fardu ki. Ketemu pirang perkara. Bangga Bu Agnes. Mboten sah satu patah dua patah. 100.000 200.000 juga oke. Aduh, nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, ugi salam budaya. Ingkang swindah temtu nderek mangayu bagya. Awit napa nggih? Ulang tahun Dalang Seno Channel yang kelima. Matur nuwun kagem sedaya penggemar dari seluruh penjuru dunia. Karena ada yang dari selain di Indonesia, di berbagai pulau di Indonesia, juga ada dari Belanda, ada dari New York, ada dari Taiwan, ada dari mana lagi ya? Amerika dan lain sebagainya. Suriname. Suriname, nggih. Terus matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon. Ugi rencang-rencang warga laras, mbak-mbak sinden, mas-mas, pak-pak. Mas-mas rungokno kowe iki nggih. Mas-mas, mbak-mbak. Iki Bu. Kegedean sirah kowe timbak. Matur nuwun sanget. Matur nuwun sangat atas apresiasinya setiap waktu sampai 5 tahun ini. Sukses terus nggih kru Dalang Seno. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika mumpung Ibu tasih wonten nginggil, menika sekalian potong tumpeng. Nduk, ya men afdol iki men didungani Mas Solikin. Lah, dadi ya nggih to nggih, hiburane ya etuk, nggih to nggih kesanipun nggih. Lah, Mas Solikin ora gur ning gembira luka ae. Ha nggih. Ki yoga sing resik sak apa-apane kok. Mas Solikin monggo. Ben luwih afdol meneh. Bunda Mimin ben luwih afdol meneh potong tumpeng sak mimine. Mimin mboten potong tumpeng no. Potong napa? Potong kuine. Habislah sudah. Monggo Mas Solikin kalian dungani rumiyin sak. Mas Hadi monggo. Mas Hadi nggih. Kalian sedaya kru Dalang Seno. Nggih. Mas Solikin monggo. Dipun dungani rumiyin kalian Mas Solikin laju mangke kak pemotongan tumpeng. Monggo. Cek. Kowe dadi moden kudu sing moden lho Mas iki ora guyon. Janah lho. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih monggo kita tansah donga nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi wonten ing adicara ulang tahun Dalang Seno Channel Pargo Laras lan sedaya mawon Ki Dalang Mas Gading mugi tansah ngrembaka pun paringi sukses dayanipun. Monggo kita sami ndedonga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Rabbana ighfirli wal walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kagem Pak Seno ugi almarhum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Sampun. Monggo Bu.
Monggo lajeng kemawon Ibu Agnes potong tumpeng monggo dipun dampingi kalian sedaya kru Dalang Sena. Monggo rencang-rencang Wira Prada nggih. Nderek. Pak Ketua, Pak Ibu. Nah, iki dinggo simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, iku ora babakan dulangane, iki monggo simbolis nek wong lanang ki ngekaki kaya utawa pangan kanggo keluargane. Iya. Mas. Aja kau-kah Mas telakku mume menungso, Mas. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Segone wekal. Alah, ya kowe genten dulang Mas Toli. Ben didulang kok terus didulang sik. Ditulang. Nah. Wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok piye to, Mas? Pada ngeladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Mak kembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin, nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agus. nggih. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake mesti apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh Pak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek no. Lintang nggih. Engko nek nyamang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok gumyak sing ya, anu sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya apa wae. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi iki boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyamang Lintang Kairo. Lah pripun to beda wong. Lah ya padha ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut tinduk. Nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Karepku rambutku ya tak ngenekke tok. Maksude nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbak kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak kei belan kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri Oh, sama iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine Ayo, karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gading pinten, Dek? Kula 18 tahun. Iya, selamat malam Mas Gading. Selamat malam Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam Lek apa Dek Gad apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? yang ya Dek wingi.
ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Iya. Lah dalah. Wis urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki sing heboh kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan kok diblucukke ning nggon galengan. Lah ngono Lah ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong seralas ronto kok arep seronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Pergi bosok. sia-sia to, Mbak. Ayo Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Lah ra iso. Heeh, nggih to nembung, nembung lah. Nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, karo bacan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Ngono ora sida. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ra ono lho ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Lho, coba responnya- balik nono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngelit tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetep di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek esok bawa Bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, Nek, mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut seliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kaya kue. Lho. Nang gula iki lho. Aja ngono. Kayak kowe. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah klenger kowe engko. Tangannya, Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepol lho. Aku bisa mong anu saya bulan geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi tani
alasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. Dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalah. Kelingan sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning bak truk. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok anatomi. Ayo sayang. Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Seno, channel Dalang Seno. Semoga kedepannya tambah lancar, sukses selalu, tambah solid dan guyub rukun. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur sembah nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih pergi kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh I love you too. Iki enek ucapan Lek. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB lho. Nyepaki apa? Ya nyepaki. Pak Danil. Kebo apa jaran. Umum. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya bareng sisan. Ayo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enam. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek radang cak cek cak cek. Zaman saiki rene sacet-sacet. Jangan kesempatan itu nanti dipaske larase ngono lho kok terus para pekewo bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti ya iki mau dientekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan amin. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap. Bunga-bunga cinta semakin merekah di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kaya nganu ya. Rada sumringah. Ya, Rada nek dicandra ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apik ya. Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu kabeh ya, Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Seno ingkang kaping gangsal 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa tansah ngrembaka. Subscriber tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok Penontonnya viewere. Ya, enggak cuman apa wayangan-wayangan dari warga laras tapi juga wayangan yang lain juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta iso dibiwarakake sak Nusantara sak dunia. Amin. Amin. Kira-kira Selain mendoakan Dalang Seno channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang bijak. Yang bijak betul, biasakan
mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komen Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, sing penting aja saling menjatuhkan. Iya. Nek dinalar fene akeh aku lho karo Mbak Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya, Neng biyen tau dingenekke Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unake kok ya talah temenan. Lek ben ki tau lho buka HP kok ketok sedih ngapain Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas. Wong delok ki alok ora udu apa-apa gur udu motor. Ya ning saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Jodoh kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, menika wonten titipan saking Pak Putra Dikari. Putra Dikari, Pak. Luar biasa. Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Wis pokoke ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Nyawer-nyawer tap. Ini aku juga dadi sawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu lho Lek. Ijek proses. Glodok isik. Nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum. Sugeng dalu nderek mangayu bagya dari Putra Dikari Dina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warso channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Mas Ki Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali akses sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Kang Nembang Mbak Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Elisa. Aku soalnya ya entuk cete sing nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih lonceng. Ya, tadi ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Salamnya kagem Mas Gading belajar terus, terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangannya Bapak. Kiprahe Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama PWKL yang masih setia Sobat Ngebiar, matur nuwun. PWKL. Apa jenenge? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe Kak. Hah? Kowe sing bawa, terus terus lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jane bawa kowe ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng ya wis iki digilir wae ya wong papat. Iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. Dimulai saka sapa nek digilir ayo? Saka kene. Kesik ya. Sampun. Raketang sing kono mateni mic iki mau krasa aku. Nek memberi kesempatan pada kalian semua. Iya, toh. Ora ya. Ora tak pateni ning meneng wae. Nek iki oke permintaan. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Lekmin. Ki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi lewung ki jatah Bu Pras biasane. Oh, sindene yo isih banyak kok. Ada Mbak Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap, ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange?
Le nangis apa iki? Mas Kesban. Lagi nguyuh. Oh, agak ngetap kok, Pri. Lagi ngerok. Lagi pipis karo bupras mau. Apa ya lewong sik, nyasi lewong sik ya apa-apa ta, Jas? Ya, lewong Ya, juga enggak apa-apa. lewong sikik. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini ada Mbak Agnes sama Mbak Orisa juga. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewong. Ya. Oh, liwong kari dhewe. Oh, liwong kari dhewe. Ya apa manut? Oh iya. Harapane kanca warga laras. Ramen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Dhewe tetep dadi mban. Mbane sapa? Mbane sapa? Aku mbane kono kowe mbane iki. Aku mbane iki ya. Ceritane piye ceritane? Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsiah. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak ras ronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing nyelekutis? Aku mbane kok. Kancane. Iki Kancane. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu aku. Wasis ya wasis aku. Ya jelas lo Suminten kok. Apa nek saya iso nglawan Suminten? Lho, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok Guna Seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalim ing Trenggalek, nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku didhapke Den Mas Broto. Ning kasunyatan Den Mas Broto saiki oncat. Loh, mergo saka poka gawemu. Mesti kowe pamer awak. Pamer awak kowe. Heeh. Kok sik iki piye to? Piye jenenge? Awake ora usah dipamer kaya aku seks sepir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Wis ta, kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikung? Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok pawakan koyo gerdu kok iki. Sik ta. Padake gerdune aku ra trimo. Mesti nek lamaran tetep Den Mas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta. Lah kok gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Ana jenenge ayu ya ayu aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. Ayu ya aku gede ya aku. Rada-rada Den Mas Broto milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene Suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah. Jajalan. Men padha padake. Padha padake Den Mas Broto. Ini. Diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto. Iya diajeng. Kula sampun kapangklan panjenengan Kang Mas. Wah, Lah kok klewa-klewa lho. Saat atase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan kok sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuk ing damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora sum? sum. Sen mbok ora sum. Iso banget anak Adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke sum. Ngeten ki mawon. Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika mongko panjenengan sampun badhe kadhopaken kalih kula. Nah. Apa merga wong wedok niki?
Amarga apa? Kok merdu? Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe to. Dados penjenengan pilih menika. Iya iki cempluk iki pasanganku. Sepindah malih jenengan maksuli. Jenengan kupingmu pilih Suminten apa cemplok jane? Mas. Panjenengan matur walopot. Yo senadyan iki kaya gerdu ning aku milih iki. Kok malah kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gas gerdune sakmene. Ya wis jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk biyen aku tresno. Gerdu ki kan ana kentongane. Kentongane ndi? Lah kowe gawa iki tak gawa. Aku duwe. Ya kok ronda bareng tutuk ro kentongan. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Panjenengan sampun kapan-kapan kali kuwi lho. Tenes. Piye? Ning manut atimu jane seneng karo sapa? Monggo panjenengan menika Mas saged karo netralipun. Ayo konten. Kok dadi kaya ngene ta? Sabar, Plok, sabar. Kok sih ta? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya aku ki tresno karo kowe. Ya wis milih aku kok. Iya, aku milih kowe. Ya wis kene nang ngene ya nang ngene. Wis kene. Wis iki sing jenenge jodoh ya ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis kene wae. Ayo. Kowe nyeratenono kono genti aku tak kene. Nah, kowe seratenono. Ikan campur danono. Aku ya judek kok. Aku ya emoh. Ngono ben Piye rasane wong kapedhatan terus piye rasane Den Mas Broto? Ngene, lah kowe ra ndek kanca. Sedulur bathuk senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Suminten kok majegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe Suminten. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah. Iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng-anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya, Mas. Coba sapa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Kuwi rangisen kula boten saged katebus menapa kemawon, Den Mas. Mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten. Ya mesane Suminten no. Mas Broto. Mas Broto, kayak kepiye? Den Mas Broto. Yo entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kok piye lho Suminten ki? Kudu dicopot kabeh. Wis Tan. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Wis golek liyane wae Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Bali. Mas Broto. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngono Suminten? Mas Broto, obrat. Mas Broto, obrat. Suminten ele. Obrat. Obrat. Alah, kok dadi kaya ngene Suminten? Obrat. Jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya. Lagune mbok sing kekinian to, Tan? Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktu ku nongol, aku tahu yang nongol-nongol, ku senggol-senggol, ku kira botol, ternyata pistol. Tembak-tembak, dar. Tembak-tembak, dar. Mas Broto. Lah, iki Sumintene kene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho Lek, kae iki yo. Endi to? Oh, kae yo Suminten. Oh, alah.
Lah. Betek-betek minangkani pamundutan. Dadi wong wis Sapri wong edan rekoso Gus talah. Gandeng-gandeng saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh nderekke Pak Seno. Nggih to. Kita bisa flashback nggih to Mas. Lho Pak nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetep menarik eksotis. Botakku ketok topri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis Sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Tak yo kencang ngono. Arep mirang-mirang kembayune. Kok le menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge ora bersaing secara sehat. Profesional ya ngono kuwi. Terus sudah dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sisen wis Malida, malu aku. Malida. Pripun? Dek Gading. Jatahe sinten iki? Dek Agnes kali Mbak Oriza nggih? Nggih. Ya. Apa-apa. Kowe jejero kae mah padha. Sugeng dalu Mbak Agnes, sugeng dalu Mbak Oriza. Apa to iki? Aku kaya kere didis lho, Bri, malah ora aku tok siosi kok. Ya ampun. Lah kuwi nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek apa? Manuk. Lha mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Nek kene ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa Dek Ariza kali Dek Agnes? Nggih, wau. Tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Mboten. Mbak Tatin? Tatin? Bebas. Oh nggih. Sik. Napa liwung wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong. Oh. Nah. Itu adalah apa? Kembang rawi. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber reviewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut kok isine gurem to, Pri? Weh, lembek keramat iki leret. Ya. Nalan-nalan ya, Ja. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.